Iya toh. Genduk Sofiana Putri. Ayo, sing kondang. Soraya. Iya iya urung rampung. Sofiana Putri Soraya. Nah, ngono lho. Getaki karo dalang. Wonge bocah ireng ngangge biru kaya madu mangsa malah. Nggih, asalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teman-teman semuanya harap segera datang. Ayo. Karena wis terus piye wis? Apalamu piye nduk bar kuwi? Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu nduk Cahayu. Sinden sugeng dalu. Sinden kalau. Sugeng dalu Bu Sinden sing gemoy-gemoy. Wah iya. Gemoy nggih. Iki Om Penabuh pengrawit. Ayo. Sugeng dalu Om ngono ya. Sugeng dalu Om. Nggih, saiki sing mirsani kabeh para penonton sugeng dalu. Rada banter nduk aja lirih-lirih ndak kaya baterai entek. Ayo. Yo, sugeng dalu para rawuh. Ayo banter, iso ora? Sugeng dalu para penonton. Kurang para Pak? Hah? Kurang para Pak? Wis semono ya. Tak delok intil-intilmu obah terus nang kene marahe. Ayo. Intel-intel Nama lengkap sinten? Napa? Intel-intel ini napa? Heh? Intel-intel ini napa? Intil-intil. Kene lho, neng gulu kuwi lek enek sing kene ta bagiane anggere nggih obah. Kaya Pak Dalang anggere obah. Oh, ngene biasane enek sing obah tik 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 ngono intil-intil. Oh, berarti ndoke obah. Ya pancen obah, ning sing obahne Bukesi ngono ya. Ayo aja ngomongin ndok-ndoke murah, regane murah. Ayo. Ayo, Coba kaya apa? Ngaturke panuwun karo Pak Supito iso ora? Pak Supito, kula ngaturaken panuwun sampun panjenengan timbali. Wis nirokne Pak Dalang ya. Nggih. Madhep rono. Ayo. Ah, saya coba mubeng sik. Set mubeng ini. Nih, Nduk. Ber mubeng munyer. Tak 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 tak. Ayo, nah terus. Ayo. Mubeng rono, madhep rono. Iya, muter. Iya. Balik kanan, gerak. Iya. Ngono ta, Pak? Apik, dadi gelungane ben ketok kok penonton lek kaya ban Vespa ngono lho ya. Kula tuku meleh, Pak. Oh, tumbas meleh. Nggih, niki entene sing cilik iki niki, Pak. Paling cilik kuwi ya, Nduk. Nggih. Ya jane wis pas sirah karo gelungane wis pas. Sing kegeden iki kembangmu ngiwa nengen lho. Kaya rating ayo alang ayo. Nggih. Duduk kembange, Pak. Napa? Awake sing kurang lemu. Ora apa-apa, tegese sampean seneng prihatin, ra masalah, Sayu. Kelas pinten sekolah teng pundi? Kelas kalih MI. Teng pundi? MI pundi? MI Plus Solar. Plus Solar. Kecamatan ngendi? Ngawi. Oh, Ngawi. Kabupaten? Kabupatene? Ngawi. Ngawi. Provinsi? Mboten Jawa. Mboten Jawa, Dek. Oh iya, lah ngendi? Kalimantan apa Sumatera mboten Jawa. Oh, mboten pirsa. Dadi Ngawi iki kabupatene, provinsine Jawa Timur. Pulau Masa, Jawa, Pak? Masa? Lah kuwi dosen kok ayal ora. Ngono kuwi mbok takono mong sakmene mbane ya ngono kuwi. Provinsine Jawa Timur, Pulau Jawa, negaranya adalah Indonesia. Indonesia. Wis bener ndek Indomie, Dek. Ayo ngono kuwi. Pengen nembang apa Cahayu? Sik, Pak. Sik piye? Arep nguyuh neh apa piye? Boten. Lah apa? Kula arep salam kalih Pak Supito. Salaman? Nggih. Kaya Mbak Birgita mau. Boten. Lah kok arep salaman aja-aja kuwi arep nyupet yo an ku arepe. Kula arep sugeng dalu. Oh, sugeng dalu. Oh iya, oke. Heeh. Sugeng dalu Pak Supito. Nggih, nika piyayine nika teng jero nika. Nggih, terus piye bar kuwi? Empun. Tak kira dibacutne mugi-mugi jenengan paringi sehat apa piye ngono kuwi. Ayo. Terokno Pak Dalang. Nggih. Terokne ya. Nggih. Pak Supito. Pak Supito. Kula nderek memuji. Sekedhik-sekedhik, Pak. Oh iya. Kula Kula nderek derek memuji. memuji. Mugi
Mugi panjenengan tansah pinaringan sihat walafiat tebih saking sambe kala pinaringan alon-alon oh iya ya wis saiki kira-kira arep ngaturke tembang apa kaya nek ku ngomong neten sampean ki lho Pak lho ketoke gayane dhewe drama ketoke ora ngerti ngono lho kok malah kok buka nang kene ora apa sing kok omongne Pak Dalang lali Pak Dalang pisan mangkan sampean tekok kula nembang napa nduk kula kan ngomongi ngimpi Pak ngimpi mulai ngimpi terus sing gugah sapa tembang Pak tembang oh tembang tembange ngimpi lah ngimpine wis metu jare arep caping gunung aja mulah malih to ya wis caping gunung mawon caping gunung ya ayo coba kaya apa dijenglengne lah lek awakmu remuk piye engko Mboten. Nah iya, oke, coba. Bocah saiki ngangge selendang barang ati klengsreh ayo iki. Lah niki selendang kula enten manoke. Manukku geru. Oh, gambare to, gambar manuk to. Oh iya, ora apa-apa. Manukku geru. Ku geru. Oh iya, ku geru. Sampean pengen ngertos ana suarane manuk kegeru. Lah piye suarane? Ku geru kok. Oh geru kok. Nggih. Oh iya, kok kaya ngono kelakuanmu. Tanah kaya ngene, Pak. Ah iya jangan ngene ya, betul. Nggih. Coba pangkur caping gunung, aja kaget nek dijenggleng ya. Nggih. Ya, coba. Saben bengi, ayo. Saben bengi Sae napa mata? Sae napa mboten, Pak? Sae sanget. Apik ngangge parikan barang nganggo senggakan wis pinter cerdas sampean ya. Ayo kelas loro. Nduk, nuwun sewu ngene ya ngangge kotang sampean. Mboten kotang niki. Apa? ATM. Oh, ATM. Oh iya. ATM cah semono ngerti ATM barang. Ayo. Terus ayo jajal. Yen memajang mong-mong karo janur kuning tak kudangi bapak cahya sing bagus-bagus dhewe. Mek Bu ngono ya. Kuwi meneh ngawik tanah koyo ngono. Apa cepecek to? Ayo ngono kuwi. Kula ijek cah cilik lho Pak, dudu ibu-ibu. Oh iya, sepurane Nduk. Nadyan sampean sik cilik ning nyatane cerdas, pinter, tur dasare sinyalmu kuat mergo ning sirahmu enek antene lah kuwi lho. Lah mendi Pak? Kuwi wis sebelah kanan. Kuwi lho kanan. Goleki Pak. Kanan. Ki Pak? Heeh. Kembang goyang Pak. Oh, kembang goyang. Nggih. Heeh. Kembang goyang. Apine kene kayak kembang api, Nduk. Wah, iso apik jos. Kembang api. Heeh. Iso kertip-kertip ngono ya. Mengke kula tuku. Aja. Mak nggih tenan sirahmu rusak kok. Ayo. Mboten nggih. Ya. Kembang wetan gunung dipalarke wani
Balan iku apa, Pak? Rurudung ndelep ngono lho. Tambahi meneh to, Pak, kula pengen goyang. Wah, ya engko enek nggone. Engko tak abani kok kene ya. Ya pacitan sik, ayo. Goyang yo. Deblak tak, ayo mana Pak, ayo. Siap tuh. Wah, sik bergas apik, batune anyar. Ayo. Apa adake boneka mainan wae. Ya, kuwi dibenakne sik lendange kuwi benake. Kuwi lho, ayo dundurke. Nah, ngono ben cantik ngono kuwi. Iya. Garai kakean goyang lho, Pak. Lah goyang kala ngono, Pak. Ayo, teng klothak kaya denden sawah malan ayo. Anu, Pak. Sanggul kula melok goyang, Pak. Dung dung dung. Oh iya. Ora apa-apa penting ra ceblok ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, ayo coba kaya apa? Nggih. Terus Nduk. Panas. Napa? Kok panas udan balene. Panas udan. Ngono kuwi. Kula cek cilik, Pak. Lah iya anane sik cilik tak benerke, gen apik. Sampean nyawang aku Bukesi ya, Pak. Oh, omongane tak pangan lho kowe susu. Kula ki Sofi, Pak, Sofi. Iya, Sofi COD. Ayo. Lah nggih niku Sofi COD. Baleni nduk kan kuwi. Ayo. Panas udan. Baleni, Pak. Nggih. Ayo. Sampean to gak jawa kula. Bisa baca-baca? Ndang. Piye? Panas. Ayo. Alon-alon ket to, Pak. Ya alon-alon. Ah. Yo. Nah, kuwi. Piye mau, Pak? Panas udan. Meneh. Sik kowe rene iki tak kongkon malah ngongkoni aku terus ora. Sale sapa ngongkon diganti? Cengkok kula ya dhewe-dhewe. Oh iya wis. Wis manut karo sampean. Ayo nggih. Manut. Panas udan ngono ya. Panas udan aling-aling caping gunung. Nadyan. Nadyan wadon serta lanang Nyetan paling ulon apa setia biasa ya nggih. Jas Sofi ya. Ya Nduk, sak langgame engko dindangduke caping gunung. Saniki, Pak. Besok wis bubar ngawur. Takon ngono ya aneh. Yo. Di jaman
rapi elak. Bergas iki. Nika lho Pak Supito dipadosi nika. Salaman riyen kali Pak Supito, salim riyen. Nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Matur nuwun Pak Supito. Matur nuwun Pak Supito. Nggih. Cah cilik duit iki lek bengi ra entuk nyekel dhuwit, gorene dhuwit sik. Moh bagian kula. Wah iya. Ora kena dihapusi bocah iki. Ayo nggih. Lah kaya ngono kuwi, Nduk. Dadi sampeyan yen pinter nembang, nguri-uri lan ngurip-urip melestarikan budaya, nembang kaya sampeyan kuwi. Nuwun sewu, rejeki mara dhewe. Ngono, ya. Jadi mlaku intik-intik ngono, Pak. Oh, mergo rejeki duwe sikil ngono maksudmu. Ngene lho tak omongi. Bunci swara apik, kepinteran kaya sampeyan, akhire jenengan uripe mesti kajen keringan, dihormati, ditresnani. Buktine sampeyan rampung nembang caping gunung, Pak Supito tindak rene maringi bebungah ning sampeyan. Lho kaya ngono kuwi. Mula sampeyan aja isin dadi sinden ya. Nggih. Cucuk lho timbangane derep ya ta. Iya. Nggih. Apa neh sijingkas ora perlu nganti gara-gara bar limbukan mangke saged kondur sesuk sekolah ta? Nggih. Nah, sekolah kudu mlebu lho sekolahe. Ya, Pak Dalang biyen yang ngono kuwi bengi dualang isu ya sekolah. Nah, ngono kuwi. Nadyan ning sekolah ngangge turu barang. Ya, ngono kuwi. Nek tetep mlebu ngono ya. Apa? Tangkas apa? Dangdut meleh ya, Pak. Oke. Ben mripate betak melek. Wah iya, nggih. Ben betah melek. Oke, apa pamane, Nduk? Lali janjine. Wah iki, ya cacak. Nggih. Oh, kaya apa? Nggih, diaturake lali janjine lajeng kemawon. Ya, Cok. Nggih. Dening Sofiana Putri Soraya. Eh, Pak. Hah? Tiwas mikir ceblok. Nyapa neh? Pak. Oh, duitnya dilebokne ning tas. Oh iya, bener. Bener kok timbane nangis lek. Lho, Pak. Lunyu lho dinggo nyekel mik. Lunyu. Oh iya, pancen duwe nek sabune, Nduk. Ayo. Ayo, sono lumayan engko karo mbokmu kena nglebon panci. Ayo. Bocah ya. Maka ya diaturake. Dados.
karo lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Sofia wae. Elak luar biasa. Monggo kelas loro lagi MI lho, Nduk. Ha iya wis kaya ngono. Kaya bocah wis pintere kaya ngono. Karo Laras wis pleng, karo Irama ya wis ngerti. Ha iya, egolane ya malah mesakne aku, Nduk. Pak, iya. Pak. Napa? Garis lendangi lho, Pak. Apa? Anu, goyang kula ibu, Pak. Sok rasa ngangge selendang. Udo lho ya. Sik cilik ya. Mula sok selendange ditata rada cilik, rada ndek ngono ya, Nduk ya. Nggih. Ya, Nduk, mbacutne gelar cerita. Monggo tak dherekake, Mak. Yo. Koko sing tupaku melun kening ing piasan apeke tawangku sagung sasasan nanging sangat sangit Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sara maruta bawana bana margana sami rana lan warayang wah ladala ya jagat ya dewa ya Bathara Paman Patih pancat nyono paman kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawa anak Prabu Boma Narakasura apa to sebabe ripalungguhan iki adoh jeneng sira ndak awe cedhak saya ndak raketake anggenku duwe panjangka duwe panjangkah duwe panggayuh kepengin ngrimuk penggalihe Rama Diwaji supaya kersa maringake kamukten lan kesugihane marang Boma Narakasura kepeksa ana sing nrimpel laku ana sing nrimpeti marang gegayuhanku ora ana liya kejaba pamanku ing Lisanpura yuki Paman Harya Setyaki inggih lajeng keparingipun kados pundi anggen
mangsiagake prawadya bala traju tresna siaga ing diri sawiga ing gati maton lanang nyekel gaman nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak liwat dalan sing etan budal dina iki boten langkung sendika ngestakaken dawuh ayo wadya bala budal tandya maju